Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng enjing kula. Assalamualaikum. Apa es konco. Ketemu konco ngono iku. Tin isu-isu aku mau wis salam rek ya. Bahasa apa kira-kira ya, sing jelas adalah awak dhewe tetep kudu ndonga rezeki halal barokah dina iki pados rezeki niat ingsun ya. Wis mari perayaan dawa ya kurbanan, sing jadi bersama ya jadi bersama, sing pray ya pray, sing gak pray ya wis gak pray, gak apa-apa wis gak usah ngece-ngece, rezekine padha wae ya. Nah, terus rek dino iki aku ape katene bahas apa bahasa ya, temanya bahasa ya, kata bahasa Jawa Kementus ya. Kementus, ngerti Kementus apa? Mau tahu krungu Kementus? Nah, Kementus itu ibaratnya ngono kode bahasa apa ya? Bahasa plesetan, tadi kayak kemenyek, kemendel, ibaratnya kan duwe sikap rada sombong titik. Nah, riak ya, pamer ya, iku ngono Kementus ya. Ora sekemendel soalnya rada endel ya, kemenyek rada menyek ya. Ya ibaratnya kan ngono ae ya. Dene ana sikap kamu rada pamer titik utawa rada sombong titik. Nah, ya mau diilokno kancamu ya kaya Kementus, kemenyek. Oke, aman. Nah, jadi bahasanya kan ngono ya. Ya, kemenyek, Kementus. Nah, awak dhewe iki aja sampai duwe sikap kaya ngono mau. Nang urip awak dhewe ya. Ya, dede kau apa-apa lah, tapi aja sering-sering loh. Aja sering-sering bahaya. Apa mana nang embong terutama ya. Ya aja sampai awak dhewe iki duwe sikap kemenyek lah. Ya, di pedang api di breng ya. Wis santai ae. Ya lah apa sih padha tutuke ya. Oh, tak mau ugal-ugalan. Oh, ya aja sampai hati-hati. Tau kok nek tiba ya rugi dhewe. Ya. Dene aja kemenyek, aja Kementus lah. Nang embong.
Nah, nang urip-urip nang masyarakat ya aja sampai kayak ngono rek. Ya, biasa itu di wong. Iki ngono prapatan sida kebon. Wis langganan macet iki soalnya perapatan. Tuh, macet. Nah, tuh, ro dhewe kan rek ya. Nah, ro dhewe kan ya macet kayak apa. Nah, wis kudu hati-hati. Sojo kemenyek. Masih pedamu api, pedamu elek wis aja kemenyek lah. Nah, kemon terus ya. Dong koyo rugi dhewe, dilokno uwo. Ya. Nah, jadi ngono iku rek. Apa awakmu kabeh ya tau duwe ngono ya. Sikap ngono ya. Nah, pasti nih duwe lah. Masih aku dewe kadang-kadang ya nemone awak dewe ya kadang-kadang ya aman terus. Oke, memberikan kesempatan. Nah, aku dewe kadang-kadang ya duwe rek. Kadang kala sikap koyo ngono iku ya gak sering, ya tau lah intine ngono. Gak kabeh wong iku apik dhewe. Apik terus. Ya mungkin pastilah duwe sikap-sikap sing atau ya riak-riak dedek lah. Ya ini dipamerno titik kemampuan nih ya duwe ahli titik apa iso sesuatu titik air tapi sok dibangga-banggakan no. Itu ya termasuk salah siji ya. Terus ono maneh rek bahasa-bahasa sing sekirane apa wis jarang digawe. Alhamdulillah hijau lurus. Sir ya aku tak jeda ngomong sih. Ale dalane rada apa rame. Nah, bayang no model jalan kayak ngono mau lo. Ya, ini kan ya. Aku itu nang burine mobil ini iki mesti aku kenceng ban ban buri rek gak nang antara ban kiwa utawa ban kanan. Soale wedi ana jublangan dan gak awak dhewe gak iso hati-hati atau siap-siap. Nah, ini kan ngerti nih anak ban itu. Ini so, saya ngerti, saya itu ngindari lubang, apa kena lubang kan ngerti. Soalnya ketok beratane, belok-beloknya ngerti. Nah, nang tengah-tengah itu aku gak iso paham. Oke, nyoba nyalip, bismillah, alhamdulillah. Nah,
Aduh. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Ya wes lah, sampai sakmono ae. Ya, lanjut meneh insya Allah. Oke, tak akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.